sama. Semet. Dek iki tak lho iki. Yo ora ning ngono met. Adewe ning kene yo tenanan dhisik. Semet. Kene iki ditonton akeh wong. Ini sepuh, para sesepuh ning kono kabeh yo ning kene masyarakat. Lah kowe kaya ngono njaluk tepuk tangan ki apa yo ora isin? Aku wis bola-bali ya. Bola-bali ki kapan? Pertama mau bola-bali ki ndek iki saiki sesuk ki bola-bali. Lah kowe sesuk dino iki tok kok kene yo. Iya, ngono yo arang-arang aku ning kene yo. Oh iya. Sesuk nah dhewe tenan. Ya, ayo kita tenanan sik. Napa wis aku? Wah, ya sapa? Wah. Jan. Ora umum ning kene. Pasukan anak-anak akeh yo menunjukkan kene masyarakat anak yo akeh rezekine yo akeh. Emang yo akeh, Dik. Malah ora apa. Iki panas semangat ade jungkel alis sik urung keringet. Namu wis urung iki dasare nggo namu ndase gila. Ayo. Ayo kok. Dene Pak Ek. Ayo. Ayo kok. Iya Pak Jo. Gundul tidak. Akhire kaya ngono. Ham. Jongkrokne piye? Kowe iki. Kowe iki wis lama jongkok. Kowe ora melu aturan lho iki. Aku yo ora ro asal yo. Ham. Kowe coba jongkok nih. Ora nyokon kowe. Kowe ora jongkok nih to? Ora. Oh iya. Berarti aku dhewe. Aduh duwe space lho, tempat itu sampe iki. Kaya ngene iki sangke aku semangate dulu masyarakat kene iki lho, Mas. Iya. Masih panas ning kene ngumpuk. Anak wirian pelem tukul dasuwa. Anak gedang tukul dasuwa. Tapi alhamdulillah iki. Alhamdulillah makane semangat tak rewangi dulu ora apa-apa. Ayo saya genti kowe, genti nyong. Iya. Ayo. Mogo Pak X.
menika. Ora apa-apa. Sapa ya Ben? Iki wis kowe. Wis, ganti aku. Oh iya. Bang Becet. Hei. Pak omong iki, kancamu ora ngono kuwi lho. Yo, Mek. Oh, Mek. Bang Becet angel ana. Hei. Iki pasti kok disebul kupingku. Hei. Kaya aku mau lho mendhen kok style kok mundur-mundur tekan. Buri mau iki. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora mau piye? Ya tak yo gede aku rada ora kuat. Iya. Kandhani yo. Sumo, Mek. Sumo. Bulldozer. Sak menika iki mawon dhewe ning kene ora meh guyon ora meh ganong tok. Ning kene diundang ya acarane apa? Oh nyunatne iki. Tadi. Iki sok. Kau mesti betul cilik. Sumo. Priman, Sumo. ayo ning kene diomongne acarane apa diumumne didonga-dongane. Ya. Tuan rumah masyarakat didongane. Ya awake dhewe iki kuwi rasan ya. Sowanke kapan? Tahun kepungkur aku iki dalane iki ya. Kuwi ya. Iya. Ning kene iki. Heeh, Bobil. Ya. Ayo. Sama menika acarane apa Mas Cemet? Tasakuran. Tasakuran. Sing disyukuri apa lho? Kok panas tangan tak syukuran ke. Ini kurang belum berhasil uang ini malah, mulai uang ini malah. Iki koncone awake dhewe syukuran pernikahan temanten, Dik. Iya, Bang. Hah? Hei. Ngomong iki. Kalau pecet iki nek sikon iki lho. Iya. Sikon ngakali mau. Syukuran temanten
syukurannya Mas Gandos sak keluarga. Yo mau keluarga besare almarhum Parmen. Parmen ya. Ini iya, alhamdulillah dek awet dhewe itu bagi masyarakat sambil lauk Sambil lama jantung keblek rame iki mau. Alhamdulillah seneng panas. panas, entak-entak ora apa-apa. Saiki awet dhewe Dongane. Nah, Dongane apa? ya dongane biasane sing ada awet dhewe ya tuan rumah kene iki. Dongane tuan rumah Dik. Nah, sampeyan sing luwih tuwek lho. Pokoknya orang di punggen. Ayo. Pak. Awan ora apa-apa, berayu panas kok. Panas kok. Ya, panas. Ayo. Gun-gun ya. Ayo. Sak menika sak keluarga almarhum Pak Marmin. Mugi Enggal diparingi segera waras. Panjang umur. amin. Rezekine tambah kata. Amin. Mugi-mugi keluargane iki anake sapa neh iki. Oh, iya, masalah. Dicatu-catu. Alah-alah sabane loro ya iki. Ning kene pinter gaene bahasan wayah reokan diculne kaya ngene dhewe. Ya, sak menika mugi-mugi masyarakat semanten sing rawuh iki pinaringana rezeki lancar Allahumma. Amin. Mugi-mugi masyarakat Sambilawang sing khususnya rawuh dinten iki wau mugi pinaringan sehat seger waras. Amin. Mugi rezekine tambah kuat. Amin. Sing lara mugi-mugi dilorone dicabut dadi sehat. Amin. Sing butuh utang-utangan langsung mriki mawon. Yo, cemai Dinane botakan kuwi. Kaya digenahne. Botakan ora. apa sponsor fotokopi KTP serapi dilekasine ikan Iya. dhewe urung sampe si awan. Iya. Si awan tak iko ya. Sawan. Ayo. Yo. Hei. Kok joget itu nyapa to, Nek? Ham. Iki peraturane. Lah. Oh. Aja. Kari. Ya. Ilham. Ayo. Dek. Ya. Hei, Wong kene Bunyi. iki wani jos. hei. Peraturannya kaki tidak boleh di kepala. Aku rasil ngeweh nih. Dhuwur. Terus. Lah nyapa sih nak menggowe? Dhuwur. Aku tulis. Nang isor. Oh, ini ada Ya, yang ya, ini. kirain user.
Punya apa bang? Kue mutung. Terus. Oh, lagi itu. Ini Mbak. Wah, jadi videonya sambil lawang itu. Sayang. Oh ya. Alah. Tak pamit sayangku sayangku. Sayang mau tak omongi toh sayang. Aja melu reokan. Ganong kamu di rumah saja. Tadi sudah tak cepatkan uang di luar kulkas loh. Kamu kok melu toh sayang. I love you. Ilham. Oke, Ham. Sik, meneng oh. Sik, tak urusane sik iki. Nggih, sik Bu. Ayangmu lho. Ayangmu mau. Coba kita, Mbak. Met. Iya, Met. Siap. Met. Iya.
Aku bisa neni Mbak Met. Kowe iki aja nakal-nakal to, Mas. Mbak, wong aku satu teko kono. Wong ora. Ben maras, Mas. Ayo. Ora. Iso. Oh iya. Ayo. Đúng, hay rồi anh. Quay ông rồi anh. Quay ai rồi anh. Ora, gue jongeng kene. Patimu ben tambah 100 to, we. Patimu ben tambahin ae. Yangku lho. Yangku iki. Kowe kok tak sulap lho. Ayo. Aku duwe Apa kuwi? ditekoki Mbak sapa? Wis matur suwun murung. Sapa? Busi. Sak menika Busi. Sapa? Ibu PKK. Oh iya. Sak menika Ibu PKK jenenge Busi. Mas di omah. Ibu PKK kuwi. Sing duwe omah lho. Oh iya iya. Sing duwe omah, Met. Alhamdulillah. Jenenge dhewe rezeki ngomahe saweran. Sapa wonge sing gelem ngomahe nyawer rezeki nang ganongan, insyaallah rezekine tambah akeh. Amin. Nek duwe penyakit ilang. Amin. Mugi-mugi sing nyawer iki mau tambahi umur sing panjang Allah. Amin. Amin. Mboten ngersane umur panjang, Mbak. Yangmu mau jane. Hey. Hey. Digawa kenale. Hey. Up. Ayo up. Ayo up. Hey. Up. Ayo bet. Why